Welcome to Arifu Video. Selamat menyaksikan. Alfa deka sunat manila kembali Ya karena butuh aja karena saat ini jenazah sudah terus nanti menanam dalam juga di mana Anu rek ya, sing watu-watu nyedek nang aku nggak ya. Ya jupatuk kabeh rek. Mugo watuk, tuk mau watuk. Ya. Sing watuk temen rek ya. Nang nang om, ya aku siap ngladeni, tak tambani rek ya. Watuk, mau panas, oh meneh. Ngalu, ya da ya. Watuk dhuwarae gak watukne sore ya. Ya apa Es Enggak tambah nih nanti akira, nanti, nanti. <tuh> Ini kira ini Ini Wajah anal layla wana haro ayat ini, fama kauna ayat layli. Wajah ayat anaharo mub. Wadha ana landadekna sapa Alaila ing bengi. Alaila ing bengi wana haro lan awan. Ayataini ing ayat urut. Tala tainik kang nuduna karone alaku ing atasi sifat kuasa ingsun. haunangkong nglebur sapa ing Sun ayat taili ing teteger Beni asal yawan Pang dibusek tadi apa Ben Thomas Nam ing Sun nuroha ing Nurre ayat Bidulami lami klawang lawan peteng Litas kunu drapun anteng siro kabeh Fihi enda lemlaili, Opo kok digayawan, Oko digaybengi, Untuk tenang tidur, Ya, uh, Nogore macem-macem, Kini ambil Amerika Beno, Ini Amerika Bundi, ya. Ake awane timbang, Nama nih, Bengi nih ya, ya, Awane berang jam, Kuna internet ano ya, ya. Uh, Nungu, Walidho fadu utawi idho faikulil bayani tudumertela Mulai untung tadiwong itu, Nisa separuh awan separuh, Lalu timbang ke Amerika sak sapiturute, Ake awane timbang poson, timbang apa? Lalu ini, Allah, Gini kelihatan, sengenge ke Indonesia, kelihatan kegiatan mpoh. Uwe, nek lora koning rek ya, koning re, kelihatan ya. Iku manas, panas, panas-panas no ke jam pitu, sampe jam walui walu. kelihatan ya. Cek ilang paham rek ya? Nek lora koning, kulit mpoh. Iku ada mpoh sisi, kaya sisi Iku dipanas noh. Mulai negara goro kono-kono nang Indonesia, nang gini Bali, sapa itu muda pula ane ko, gak kelamben ngone ko, iku temen ni awak, maju asali putih, utama apa abang, enggak tadi ini, ngono le, tadi apa, tombo, sengenge nil liwat ke Indonesia, itu tadi apa, tombo, musuh alik, keliwatan, anung gini khatulis, diwa, ika tombo le, nyobo le, lut, Dup, ini goro api ini juga diurek-urek. Dipomi ah, ya koning. pam iku ngunduk wong nyambut. Paham, ya? Alati tarbahu miwara idalik. Tarbahu, mencari keun. Nono sing liwat ngopom. Nono sing liwat pir pengapir.

Wajah alna landa deknoing sun ayatan nahari ing akta tengger awan, Mupsiro tangkang ningalakan, Ai mupsiron tegesi ningali, Fihain dalem ayatan bidou iklawan padang, Lita betahu drapun nyupri sopo siro kabefi, nahar Farlan ing rezeki, Jika engkau lerak, jantim. Kena kepingin soke, yo dagang, re. Apa, re? Dagang. Kena pegawai negeri soke, kau, no. So, ditakeri, enggak ditakeri, ya? Saulan ditentak, no, weis juta. Ya, weis ikutok, <imit> me, <imit> ya? <imit> ya, <imit> ya? <imit> Nek, dagang, kau, no, batase? Moten. mulai kanya Nabi Dawuh alaikum bidtijarah fa inna fi hadis atu aksarin minar rizki ayo dagang-dagang menurut waktu ini mulai kini ada jurusan nyambut damel ada gini yudar tayul ya ngerti iya nyambut kue pertanian yo nyambut amal perikanan yo nyambut melap itu rute sehingga nyambut iko jurusan PAI bahasa Arab ya Quran iku kak nyambut gai nak iku pengeluaran iku rek apa rek iya nek nek jurusan teknisi build industri iku apa jenenge apa rek pemasu An, apa rek Iya nek jurusan PA bahasa Arab Quran iku jenenge apa, man, apa? Damel, aksaren, minar, sepuluh, rek? Bengali, Marat. I semene anutan niki. Iya, ngono lho rek. Nek apa mang, apa? Nyambut damel tisatu minar rizqi. Nuspa te rejeki kabeh 10 rek, 10. Seng Songo itu kedua orang apa? Taga. Songo. Seng Siji, kedua udah pegawai negeri. Paham maksudnya? Pegawai negeri, yang bergaya dengan pabrik, iya. Nguli, iya, re. Ya, Siji mah yang Songo dibanding Siji, agaknya ini, re. Ini Songo, bergaya dengan pabrik. Masih satu setahun gak iseng jejeri jerakannya, iya, re. Isah sok e? Ah Menang jerak kan soale takang. Pamre ya. Wes takang obeh. Tani aduh, sarotani. Mumet. Dhuwit cric diwungkulno, wungul dicricno ngono maneh wayah ngemes, mes gak ono. Yere ya. Lo nyai iki tangani nyai iki. ngemes hambatan, Bali Pak Nyai tumbas Semes boten monten mese wala kateng mese Boten, sange di mese mbak oh pembek fate kata alfa te kare ngono ta aduh ya berarti ya ya embunan di mese kini wayang nggak singitan kape singitan ya oh penis panen ngeto le ya ngecat ngecat tulinan Pak ya re ya ngecat jumplo dan mantur si Mare ni tab dalam mirrop ikun nyambut kae malita ta lamulan drapun pun berusiro kape pi karune ah, karune ayat laili ambe ayatan na ayat ayatan laili ambe ayatan Tih, ada-ada sini wilangane pira pirang tahun, wal kisah bilangan nil-aukoti kedwip, nil-aukoti marin pira piro waktu. Wakulah saya inlan sekabane swiji-wiji, yuk taju dikajatakan opo abad inlayi marin saya in. Wafasal nalan mertelano noeng sun hueng saien, Tafsilan eng mertela aken, Bayana mertela noeng sun hueng saien, Tibianan krono mertela, Tabiyinan krono mertela aken sopoeng sun, Wakulah insaninan sabun alzalzal zamnane tetepake sapa ingsun oh ing insan ta iraahu ing amale perbuatane insan amalahu ing perbuatane insan yahmilu nanggung sapa insanhu ing amal biunukihi ing dalam gulune insan menung sok jange dimenta e jawab, perilaku ne ana ndo nyane Kilo kon ngebom ya re tanggungen dhewe iki lho kon gawe pitnah ngalur kidul tanggungen dhewe waqula in Tu <tumye> mesandal te te dewe tukune dhewe. Sandale tuku sandale kopeng. Kopeng, kopeng e dewe. sandal diteleng kopeng kuping. Kuping-kupinge dhewe, sandal-sandale dhewe. Dicendel-cendelno no dewe kuping. Engguk pale darane wong gen. Wong gen nang ya Kapan resempel sampel re ya. Sajuk mundok ya iso lah paling ngono ada iku. Wae demokrasi, demokrasi ngono. Apik ta ngono iku rek. Iku jenenge gak duwe apa? Aturan ya rek ya. Tuku kato ana koperasi ngono. Tuku kato-kato e dhewe digawe-gawe dhewe. Marun digawe helm-helm dhewe. Ya rek ya. Dikemlat menampur wasari ya apa kon? Dilono wae. Tah ta helm. Napa ana rada ku dewe. Tuku-tuku Demokrasi dong. dong. Oh, Konu oh, sampel ya pokone. Jempon batuke anget ta wis. Ogon wis berporong kono Bener ta Oh iku jenenge ya demokrasi tapi ada atur. Nah, pantas enggak didelok wong lah. Ngono In... lho. Ya, pokoke kudu sebenakno no. oh, lah. <laughs> Iku kok akal yang ana utek iki lho ya. Gusti lek gawe utek iki utek ana pira kabeh ya? Kali ya kanan nambi apa? Kiri. Utak kanan digawe mikir. Mesti nek utek kanan sing digawe mikir, iki arahnya positif. Tapi nek utak kiri arahnya ke negatif. nek mikir elek to ngerancang elek toh itu sih dipakai otak mana kiri, kiri. jenenge ashabul yamin apa rek lo yamin tuh tuh rek kiwa kiwa berek si mal rek kon melo ashabus Simal apa rek paham rek ya tapi tidak selalu otak kanan toh yang dikemikirin ini menuju positif. Askabul apa jenenge? Askabul apa rek? Simal, iya. Oh ya, amin. Ngono oh, kok dikek jeglo kan kate melok ae kono. Durungi sebenarnya benakno iki beneran apa ya? Wah, kono ya. Adi ning rancang elek Otak mana ini? Otak mana? Kiri. Wis elek tok pikirane. Lu kaduk mata ini wong Otak mana ini Kiri Hati kan Arahnya negatif Bidikri kelawan notur. Li analuzu makrono setunit tetepi amal Fihi dalam unuki iku asa dulu banget Kolang wakolalan ngucap sepemujahid Mujahid mah mauludin lan ora ana no anak kang ora ana no anak kang den anaken yula ditiputraken sapa maulud ilawa fi unuki angee kuwi dalam gulune maulud barakaton utawi ana kertas matubun kang ditulis wiae dalam raqah Saki Ciloko ausa idun utawa bejo. Toer, iki nek tulisane wis ana. Iki jange wong Ciloko. Iki jangan. wong Wong ngompare bejo. Amun bejo dikandhane apik ku gampang anut. Cekolali, nggaji ali, gih. Aja nglakoni lima-lima ya, gih. lho. iki nek jange dicithak dadi wong apa? He? Sedek bejo Saidun. Tapi jangene dicithak wong elek kuandan ana sedina ping suidak. Menter. Paham ndak ya? Mulih dil kandane mulih butengen metu apa iki? Iki wong mene iki wis, mewu wis, angel wis. Angel. Nek rumahne gak ngene iki. Lho ya. Oh, ya deh. wis ana tulisan niku ta ya ya Yo, sakiyun au saidun manung rijulan ngetokno insun maulud yaumal kiamatie dalam dino kiamat kitaban ing buku catetan amal kitaban ing buku catetan amal Maktuban kang ditulis fihi dalam kitaban Apa amaluhu am perbuatane insan Loh kok insan iya ya Insan yalkohuman surah Al-Fatihah Al Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh